dalah jebul kowe neng kene. Iki Pak Duko kok ki lho ngabel kok ya. Ayo, tak gandrung wong ayu. Kemangga kepes katon. Ayo tak gandrung. Menika pun gandringi mani tembang menapa kosong? Musik. Oh, ngangge musik. Ojo dipateni. Kene wong ayu. Iki kan Mas Gatot. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbangi jam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kan bakal liwati. Ini Wang Surono berkiwa. Pak Duko kuwi lho kondange otot kawat balung mesi kok. Gendong pergi wae wingi kaya ngene kok yo jengkang lho. Wah, nglundung neng cor-coran. Pak Duko kuwi yo sing Kene, kono yo jablong, kono kepengin mirsani. Oh, ngaten. Anane Gatot Kaca, otot kawat balung besi. Kuwi nek neng kene Inggih. sing dipantu sebabe ABG, pergiwo ABG. Pak ABG? Atas bawah gede. Oh, ya benteng kok seksi sadep. Mantep. Mantep apa? Aku isin iki jane ana apa pergiwo? Menika wonten penganten anyar. Oh, no, penghargaan manten. Penghargaan mantu. Oh, aku ngerti. Inggih? Mantene kuwi karo sing kagungan kersa aku wis ngerti. Kowe kepengin tak kandhani. Sinten? Mantene Roro Ayu, Rika, Karsitra, Sari SS, Oh. Jinatu Kromo, Dening Bagus Sumanto SPD. Apa? Pak Duko ki kok. Coba. Ngawur wae. Pak Sumanto ku sing kagungan gawe. Oh, sing kagungan kersa. Gatot Kaca kok peko. Lah sapa? Menika Sing katung. sing katung manten katung Mas Andi Febrianto, sarjana psikologi. Oh, banjur sing kagungan kersa. Bapak Sumanto kalian Ibu Karwanti. Oh, jebule sing kagungan kersa malah Bapak Sumanto. Inggih. Sawangen. Inggih. Aku lan kowe kaya pinanganten. Mantene sing kakung bagus, sing wadon ayu. Leres? Yen dicandra mantene putri bareng didandani. Wajahnya seperti slogan kota Solo. Solo berseri. Bibirnya seperti slogan kota Boyolali. Leres tersenyum. Matanya seperti slogan kota Klaten. Bersinar. Busananya seperti slogan kota Sragen. Asri. Bu Karyanti seperti slogan kota Sukoharjo. Makmur. Lagi iki. Lagi iki.
kagungan kersa pirang-pirang kota mlebu kabeh manten. Oh, ngaten nggih hebat. Yen dicandra kaya bintang film sing putri. Kados bintang film Kang Putri kados Gigi Nagita Slavina. Heeh, sing kakung kados Raffi Ahmad. Yen aku candra yen bintang film kaya sapa aku? Oh, paduka ya kaya bintang film mlebu metu layar televisi. Heeh. Terkenal. Heeh, sapa? Nika jenenge Setya Novanto. Hus. Gedeg. Kuwi ketua DPR. Niku kondang lho Ladian. Kowe ya kaya bintang film. Kula kados bintang film kados sinten Kang Mas Gatot Kaca. Ora mung bintang film dalam negeri, ning kowe saka bintang film luar negeri. Inggih, harus seperti luar negeri nggih, sudah modern. Ora sak kemayu. Kowe kaya bintang film saka Cina. Saking Cina. Heeh. Wah, inggih wong niki tak kei sifatan Cina. Sun Gokong kowe. Kaya sia-sia kaya terus padake kethek lho, batu kok. Mangsaku kemayu murah jamak sing kagungan kersa iki Bathara Guru. Bathara Guru. Guru SMP. Guru. Kakung putri guru. Heeh, nggih leres. Asmane Pak Sumanto. Asmane Pak Sumanto. What is the meaning from Sumanto? Wah, bahasa Inggris nih, keren. Apakah arti sebuah nama dari Sumanto? Ejaanipun S. S durung metu mengko nek metu sudah. Kamu lho, masa sama. Ya sing digagas wong dalan bae. S S artinya setya tuhu marang garwa lan putra. lajeng U. Unggah-ungguh tansah diesti kanthi siang ratri mergo wong mantu kuwi lenggah anteng ora ana, wong mantu kok lenggah lunjak-lunjak ngene. Batu mau ya sing-sing. Lajeng M. Maharya maja krawuhake para tamu lan tangga seteparo sanak kadang pawong mitra. A. Amale gedhe. Sing niki diurus digenane amale gedhe niku piye? Suka beramal. Oh, larak Suka ngaten beramal. ingkang tekno. Heeh. Lajeng N. N nuntun marang putrane mring dalan kang bener nek wancine rabi ndang dinikahake ben ora kena dosa zina. Oh, leres. T. Tetep tatak tanggon. Tangguh di setiap medan. Kaya kendaraan wae. Kuwi kendaraan. Tembunge sakniki ngoten niku. Oh, terus kari dhewe. Kari dhewe O. Oh, O. ora eman nek nyangoni guyon mata. Wong aku cepet maca jendremis-dremis ngising-ngising sampean. Mulane awake dhewe diparingi syukur, ewot ini ora diparingi. Ora, iki sing jawab tamune, dudu aku. Sing jawab tamune. Kenapa tamune? Ning yen aku seniman kaya aku iki seniman yang berbudaya beragama. Yen diparingi amplop tak wenehi anak yatim. Wah, hebat anak yatim yang sudah tidak punya orang tua kan ya? Dudu. Lah, Marata aku kuwi jenenge Pak Yatim. Lah kuwi tak kene anake yatim. ayo terus ngono. Wong ya jendremis ya. Ampun dermis diparingi syukur ora diparani kok bengi. Ning aku gumun. Nggih. Gumun awan iki. Gumunipun. Ing atase panjenengane Pak Mangku ngerti. Nggih. Eyang Mangku kuwi putrane dendeng kok seni kabeh. Oh, Wiwit Mas Hartoyo. Nggih. Kuwi isi. Mas Samsuri, Surya Sumirat yo isi. Nggih. Aris Murtono RRI. Nggih. Gatot Kaca kabeh terus Mas Kaca. Boyo lali ku yo Gatot Kaca kondang. Kaca kondang. Lah kok malah duwe gawe nanggep Gatot Kaca degleng gitu. Ora keparatan. Aku yo gumun. Nggih. Ora mung Gatot Kaca sepele nanging awake dhewe iki nggo tontonan. Nggih. Nek ning panggung serius. Menika Nek ning kene dagelan Nggih. menghibur. Nggih. Dasare ingkang kagungan kersa iki muslim. Muslim. Oh, Oh, nggih, leres. Ha, terus nek muslim apa? Lah menika. Beto, ana kok to nek muslim apa? Kula iku lupa kabar. Krungu kabar. Mbak Karwanti arep naik haji lho. Oh, sampean nyepelake. Dadi bar kagungan kersa iki Pak Sumanto karo Mbak Karyanti. Sekalian naik haji, wong kursus kali kula. Kursus apa? Kursus bahasa Arab. Apa enek kursus bahasa Arab karo pergi wae lho wae. Oh, sampean aja nyepelekne. Kowe iso? Saged Tak bedheki nek kowe iso. mang bedheki. Bahasa Arab selamat pagi, Assalamualaikum. selamat siang, Assalamualaikum. selamat sore, Assalamualaikum. selamat malam. Assalamualaikum. Tak gendeng. Lho pripun ta? Lah kok assalamualaikum kabeh. Bahasa Arab kok. Oh mergo
mergo arat kuwi asalam kuwi muga-muga sing diparingi salam kuwi muga-muga selamat. Waalaikum warahmatullahi muga-muga untuk rahmat wa barakatuh muga-muga untuk barokah. Dadi kapan bengi sore kuwi ya assalamualaikum. Tetep assalamualaikum. Tur iku wajib dijawab. Sing kandha sapa? Lho, aturane ngoten niku. Nek ana sing ngulung salam iku kudu dijawab. Ora. Lho kok iso? Aku tahu jawab salam diseneni wong akeh. Kok saged lho? Imame ngarep di atahiyataken assalamualaikum warahmatullahi tak jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneni wong akeh. Niku yang ngawur, ora apa-apa, pekok meneh. Pekok pindho. Kowe aja sembrono ngono kuwi. Kowe aja kemayu. Pripun? Kowe dadi perdiwa ki awan iki to. Kowe iki dadi rasa kemayu. Ayo piye to? Dadi perdiwa mung awan iki to. Sebabe. Aku ngerti, engko copot sandangan perdiwa baleni gaweanmu lawas. Napa? Dodol pakan manuk ning pasar Cawas ya ora. Dodol pakan manuk yang nggih makani manuk sampean. Apa kowe ngerti manukku? Ngertos mawon. Apa? Teter cilik, burung, Empret mau piye? empret nggih. Beda karo Gatotkaca. Pripun? Gatotkaca copot sandangan Gatotkaca baleni gaweanku lawas pegawe bangpur pasemen. Pegawe bek apa mau? Pegawe bangpur pasemen. Bangpur pasemen kosek to. Kula urung tau krungu pegawe bank kaya Mbak Rika lho. BNI ya. BNI, BRI. Oh. Oh. Bank Mandiri, bank kok bangpur pasemen iku bank napa? Lah aku ki pegawe bangpur pasemen ki pegawe bangunan nyampur pasir karo semen. Kayaknya mau kerocok. Sombong. Sembrono. Ngene perdiwa. Pripun? Kowe iki rasa kemayu, tak sawang. Piye to? Bang bayi. Iki perdiwa bang bayi. Tumbuh. Perdiwa tumbuh wadahe gaplek. Napa niku? Ketoke ayu sikile mletek-mletek. Ngece. Oh kembangan jari. Kembangan jare. Perdiwa. Kula Kang Mas. Aku krungu kabar. Inggih. Yen Lesmana Mandra Kumara bakal garwa kowe. Inggih ngoten menika kados pundi Kang Mas? Monggo prasetyane ngantimu kan tresnane karo Gatotkaca. Tresna kula namung tuhu kagem panjenengan. Ning aku pekewuh karo Paman Harjuna. Mula aku tak ndelik engko nek Lesmana teko kene aku ora aduh-aduh mengko aku sing ngadepi. Oh ngoten. Sing hati-hati. Inggih Kang Mas. Ayo. Ampun tebih-tebih lho. Musik nggih. angka 3. Oh inggih. Lah piye ora yo gamelan ora eto. Nek sampun dangu-dangu lho nggih.